6 hours later. Menungsane kayak disok nih. Lautan menungsoi lho, beh dina Minggu iki kaya disok nih apa nih iki ngebek-beki. Nggon ngebeki ya. Kae arep golek untalane mlaku angel mergo nek kebungaso apa? Bungaso. So bunga. Pameran bunga cuk wes jancuk cangkem iki goblok. Kembange nganu. Kembangso. Kembangso iki kembange melinjo kae udu kembang so iki pertunjukan. Untuk kembangso iki iki lho sing ngarani iki kembangso iki kembange melinjo emange. Kalau peh lo yo lo lah pancene ya cah pedho to lho sogok jos sobut iki iki jan rame iku jenenge Sun Mobile Sun sing suwe nang ngomongi enake ngene lho ora iso mlaku iki pangga iso gunding iso turun ngene iki dadine darah kos WB iki kos WB iki enek sing kangen kos WB mbok menawa ya to iki dalanane hangatan di mana lapangan kono lho ini BNI lewat kono kan iso ya sembarang mangan BNI lho yo mangan BNI mangan cagak ngono enak bakul kok oke kilo beh ramene jan sorry mbak ya tasku nyantol iki nabrak ini sebentar ada ramene kos WB ya Allah apa sih kuenya apa tuh ndemok apa lo sama berayai dhewe to ngumes ya pejuangku metu ya mosok mediti ngono metu pejuwe wes ananu rembes tidak dibuntut dong ya buntut kan bolonge Pak Kutuk Sudarsono nah apa wong gundul iki tidak salah yang blusuk kan iso ndase sing blusuk lah tulis diminyaki pelicin rame amoh panganane cah iki wis makan
Yang kalau nang arep beli renek apa-apa ya tuku cilok. Mbak. Halo. Aku arep tak gadene cintaku, udah gadekno cilok anak-anak. Terlalu banyak pegadaian di sini. Iya, karena Banyak yang menggadaikan cinta. Cintaku tergadaikan. cintaku arep tak gadekne ben ra diribeti wong-wong. Mending kita akan berubah cinta. Beh jembutku ya tukul ketokane kok gatel. Gatel. Udah badan pernah Beb. Nyo. Kene. Nyo. Saya kono Nyo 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 nyo. Iki malah. Menceng. Oh ya jek enek toko simen. Oh tapi simen iki duduk HP paling malih barang-barang. Ya beginilah kita akan menuju ke Bank BNI dulu. Matur suwun. Beh, lagi iki kaya momo no. Yo. Iki ana manuke lho. Delok nenek klathake yo ya Allah. Enek kentange. Karena Indonesia Building adalah KJRI ya. Panganan lembet Konsulat. Beh, Pak Dene ya rapat nang kono ya ning bakul. Wis ngono ae aku tak nang Bang BNI. Oke, dadah. YouTube channel, gue channel Ratu Kiclik guys. Gue nang gen kos, nang kos WB. Arepe golek mangan kalau nang kono kalau enek flower show, lo kan flower show to, udu godong show. Show flower, kembang show. Kita lewat kono sik yo. Kita makan dulu. Lah yo kono-kono. Nanti kita ramene dino iki nang nggen pos WB. Gawan aku delok teng krontil. Ambek notomu iki belum. Ayo. Nanti harus ditoto. Banyak dan luar ngantrine. Jan ruame. Sek luwe lek ketabrak wonge jan kleyang tenan. Iki sing ngandenge jiso pojokan. Lah yo. Lah engko. Tampil, Mbak. Mbak tampil. Tampil mana? Paulo Jawa amat. Ditodong takoki isin. Ditakoki wisin deh. Kita akan cari makan dulu. Nanti kita akan melanjutkan lagi. Ikuti kami terus, ojo lali ya. Ini tempat enek show flower, bunga kembang show. Oke lah. Ikuti terus, dipantengin. Ojo lali disadek-sadek, dijup-jup ben mlebu. Golek mangan. Oke, Mbak libur, madang. Mbak. Golek madang. Iki gawakno to Kak Ipa sik aku tak benakne iki ku. Wah. Nih.
Beh. Lah benakne kandal-kandal kindil-kindil kundul-kundul kutok. Tapi lek oke Pak Polisi yo beh angel no. Ngene iki masih jadi diumpet-umpet kan. Lho ora enak to? Gimana kok tidak ada? Lah iya. Enggak oleh. 呢個禁區嗰度坐人啊！你叫佢禁區。 Oh, iki di nganu kok. Di apa? Di apa ngono ae jenenge? Di beh dancuk ya kadungan. Renek cah, renek. Woi. Ayo enek kono wis kene iki. Wes ikuti terus.